Lancen aku lo gak tau nggarai sampean, Mbak. Lah kapan sih aku nggarai? Lah iya mamu lautek wis kadung komperen ya kaya kon ngene iki. Lah mosok kon gak eling aku nyelang duit oleh 3 dina kon tagih. Sik kon joyo-joyone Aku kon tagih ndek embong-embong kon gak eling. Aku nagih dikongkon campul, Mbak, untuk karepku dhewe. Lah masih ngono lek kon diutak nang mbakne ya gak kira ngono. Jamu. Jamu ah. Oh iya, ono. Arep ah. Oh, remek. Jamu. Delok jamu le, apaan? Oh iya, Mas. Ono jamu apaan? Oh, sembarang iki. Oh ya didol lah. Loh. Jamu ngene ono. Ini lho. Oh, ono. Lah iki kuda liar. Iki maneh tulang. Tapi sing ampuh ya iki. Oh iya delok aku liar iki. Oh ya iki sing aku seneng. Iki khasiate apaan iki? Lek kuda liar iku Mas, khasiate ngarai tahan lama. Tapi biasa nih, sing gak kuat iku wedoke, Mas. Ya wis, aku tak tuku iki wis. Tapi lek sak wonge piro? Sak plus Lah lek wonge yo gak didol, Mas. Riko iki ono-ono ae. Waduh emane rek, lek kok tok gak oleh ta. Lek delok pokoke mopor gak kuat tau. Ojo aneh-aneh, Mas. Lek kau krungu Sunarni bahaya. Tibake prei ngondol iku dodol jamu mbek dodol lawak ta rek. Ya anjen gak ketara lek ngono. Apa sih, Mbok? Omongane iku lho, ono wong tuku. Gak enak dirungokno. Ya sing gak penak iku ya nyawang praenmu iku aku. Kon asline mosok dodol jamu ta kon. Wong kate nyeleweti anakku kon iku. Lah sing dedep-dedep lho sapa, Mbok? Lah wong aku iki lho nyambut gawe. Apane lah wong kon winginane iku ya inceng-inceng emul kon iku tak delok teko kandang kon iku lho. Wis aku tak mulai wis. Lho, saurunge men bayar iku. Utang meneh. Duis, jamuku malah diutang iku, Mbok, gara-gara Riko. Lah kan Riko opo sih moro-moro muring-muring ngono ku, Mbok? Lah kon kok nglirok-nglirokno aku sih kon. Kon dadi suwe-suwe kok tadi tambang lama kon iku na wong tuwek kon. Gawe susah tok kon iki salah ngono. Gak njauk sepuro nglirok-nglirokno kon. Lah lapo, Mbok, yo sepuro nang Riko. Sajane Riko ta sing sepuro nang aku iku. Oh lah katene sih kate njuk sepuro nang kon barang iku kon dodol jamu ngene iki sing kate ngracuni mulek kon. Aduh, lah lapo timbang racuni cak mul karo ngracuni Riko ta Kon aku. iku sing genap kok kon iku. Loh, kok Riko pecahno sih, Mbok? Ngene iki aku malah rugi 100.000 ta. 150 sampe sing digo bendong, Mang. Lironono akeh. Apa gak nglironi kon? Piro lek 150.000 ambek sing digawa bendong iku ae. Winginane tambah puluhan juta aku gawe nyauri kon. Timbang gawe nyaur retang kon karuan tak gawe mangan dhewe. Lah iki kok iso setor mek sakmene sih Gimun. Kali wingi nang BNI tak kon setor 10 juta, terus nang BRI ini 10 juta. Lah kok iso nang BRI mek 8 juta iku lho. Gimun. Mon. Nyata lamon diluk mon. Duit kes barang iki lho. Lah wingi aku ngingas 1000 iso kari mek 200.000 iku lho ya apa Gimun rek? Lah apa digawe blonjo?
Wong duitku mari tak gawe pencairan sauda. Mun, Aduh, opo ae ti? Kono ku aja bunga-bunga ae. Ngelu aku. ya bangel lu ba ora. Genahe dhuwit wingi lho kon setorno piro, Kok mek iki kabeh? Waduh, konangan wis awak. Mangane duwe sing separuh mereka gawe nusuk iki dul kono. Oh ya opo iki? Lah kare kate gak kena kok lek gimne iki. Mun. Lah diceluk wong wedok mbok ngatekno. Iki lho, nandi kon wingi setor piro? Gak ditakoni kok tambah nyelering-nyelering koyo dolim ngono iku lho. Wis kumat ayane, Mun. Ini kalau 300. Terus 600. 250. Totalnya 5 juta. Loh. Pancene komperen kok arek iki. Mun. Aduh, apa iku lho? Anu ti. Ditakoni iki lho. Iya. Ayo menjero sik. Tak ceritani kok. Oh, Ngene lho sayang, ngene lho. Lu gua sik tak ceritani. Lu gua sik. kok dadak sayang-sayang duit setoran iki lho kok mek sakmene. Ya lu gua sik tak ceritani. Oh. Yo po nandi duwike? Duit iku ora entek tak foya-foya. Wingi ku ono nyele duit 2000. Iki ngono anake gede ngono. Bungae jan ngene. Temenan ta, Mun? Temenan gak goro akon. Soale duitku ndek tas barang iku 1000 kari mek 200. Mangkakno duit akeh belanjane seminggu. Ya temenan ta rek. Aku iki kapan sih tau goro? Rek aku wonge jujur. Merah tak ngene lho, Didik tapi. Lah aku iki mergane kuwatir ya jembrek nang ngene iku lho, Mun. Lah lek sampe duit iki kon gawe ngene ya entek wong iki duit gawe usaha. Awas ae lho kon ngoro ya aku. Enggak sayang. Tak seleno wong. Iku ono bungae tapi. Iya tapi awas ngoro ya aku lho. Gua. Tompelku mulai cilik rek. Di tanggal 6 ya mbok ngene terus po aku cek ganteng cek ilang bres ngono lho. Dirung-irungi. Oh. Mbok ilang bres rek ngene iki tanggal 6 gini. Sekarang mek sak tempil ngene. Enggak lah tanggal tuwek tambah ngepeki rai. Oh iya rek, saiki wayahe terbangan rek. Aduh nduk mesopo kok iki, nduk ripen le. Wae bawa aku. Aku cita para Bali. Aku piku para gali. Aku bida gala. Ya berita aku bagala. Bala kata barabala. Barabala barala jauh. Jadi boleh. Ala lek mi pamit gini. Kalah. Waduh, lah kok gerimis sih, Rek. Katanya nyambut gawe isu-isu dadi gerimis sih. Gerimis belada hati. Tak tahu ku mencintaimu. Itu yo, apa terusan iku wis? Gerimis barang. Bare aja kesel-kesel ta lah, Mbok. Duh, ayam bunak ngancen mbok niku wis tuwek. Sarapan sih. Loh. Mbok, lari kok iku gak ada ngambek gak gawe lawuan ta? Iki kok kotong kabeh. Ya ora, Nak. Lah mang isuk aku sik nyelakno gaekno jamu ajeng selak digo budal dodol iku lho. Lah berarti aku saiki gak sarapan, Mbok. Yo gak sarapan nak lah, aku anjene durung ngadang lho nak. Aduh,
jan kebacut lek riko iki mbok. Ajeng maneh, ajeng maneh. Asline sing penting iki aku ambek Tole, mbok. Tole kate budal sekolah, aku kate budal nyambut gawe. Ya padha ae, Nak. Mas yo ajeng mang yo kate budal nyambut gawe. Tapi mari tak gekno mie mang situ. Lah aku gak enom mie saiki, Mbok. Duh sepurane yo, Nak. Aku mang tuku mek situk mine. Salah saiki aku piket, Mbok. Mosok kate gak sarep maneh awak. Ancene anake mbok saiki mek ajeng tok le. Aku ambek kon ndek kene saiki mek dianggep resek tok iku lho nang mbok. Lah kon kok iso teko ngomong kaya ngono sih Peri? Kon iku anakku sing barep. Lah lapo kon anjok-anjok resek barang iku? Aku ora tau nganggep kon kaya ngono, Nak. Wis Cak, sabar Cak, saken Mbok Cak. Lah mbok mbelani ajeng tok ngono kok kon sakeni. Lah kon iku gak eling ta? Awake dhewe biasa sarapan isu. Saiki isu gak ono apa-apa. Kadang beduk iku lho, awake dhewe sik durung mangan. Ya gak apa-apa wis Cak, wong Mbok ya ancene repot gawe jamu Mbak Ajeng. Ya iku repot digawe-gawe dhewe le nang mbok. Deloken, kok mbok winginane manut nang omonganku ambek nang Misti. Gak kira aku ambek kon kleleran kaya ngene. Lah kate yo apa maneh sih le, dadi aku iki lah isu sing gawekno jamu ambek nyepakno gawe budale Ajeng. Engko awan titik aku budal nang mburi kono golekno kunir ambek jahe. Terus engko lek wis jam 10 mulai teko Tegal. Aku iki sing ngedusi anake. Terus ya apa Nak, noto ya awakku. Iso-isone adang iku lho, ya jam 1 awan iku, Nak. Ajeng dan ajeng. Mamula aku ambek Tole saiki riko anggap anak tiri, Mbok. Duh, jan kepara temenan riko saiki. Aku bungkusno cilik-cilik ngono lho Jeng, tak dol maneh. Oh iya Bu, lah sampean njuk bungkusno sing rega piroan? Ya aja larang-larang Jeng, wong aku butuhe bendino. Tak bungkusno 3.000-an ngono ah, Bu. Sampean dodole 5.000. Ya wis gak apa-apa. Tapi warna 5 ae Jeng, aja akeh-akeh. Iya wis Bu, tak bungkusno sing sekirane banter ndek kampung kene. Si Jeng lek ngono tak jukukno DP Jeng. Duh mbak apa Bu, meneh ae. Kok malah dodol jamu rek saiki? Wis gak payu ta awake didol. Sampean ngomong apa ae sih, Mbak? Barek lo aku gak tahu lek dodol awak ngono ku. Dodol jamu lho ya halal. Lah lek jamune ya lakare halal, lah sapa ngarani haram? Mek ya mbok lek dhuwit sing digawe blonjo iku mbok halal mbok haram. Duh Mbak, mbocok nemen-nemen lek ngilokno. Aku lo gak tahu nganuk sampean, Mbak. Apa Jeng ngomong maneh kon gak tau ngilokno aku, Lancen aku lo gak tahu ngarai sampean, Mbak. Lah kapan sih aku ngarai? Lah iya mamula utek lek wis kadung komperen ya kaya kon ngene iki. Lah mosok kon gak eling aku nyelang dhuwit oleh 3 dina kon tagih. Sik kon joyo-joyone, Aku kon tagih ndek embong-embong kon gak eling. Aku nagih dikongkon Cak Empul, Mbak, untuk karepku dhewe. Lah masih ngono lek kon diutak nang mbakne ya gak kira ngono. Wis ta lah, Mbak, cara rame-rame. Aku lo isin wong, ya mbek sukan Bu Iya iki. Baba orang ngurus, baba masih didelok wong akeh. Kon saiki setoto omah delok nyon. Ceper, duwe kate ge bayar LKS nang mbok dhisikno kon mentingno kon ge totol jamu. Kang Peri kerja mungker-mungker, duwe entek dibuadok kon ambek anakku sing kok jenglot iku. Mbok minatake beras saiki 2 dina entek, ya dibadok kon ambek jenglot iku. Kon niku saiki nyusahno keluargaku. Ya ojo nyalano aku mbek anakku nemen-nemen, Mbak. Masih aku ya gak kepingin ta kaya ngono. Mari iki lho, Aldo ku tak tono nang panti, Mbak. Saken aku lek nemen-nemen nang arek iku. Arek iku cilik, disio-sio kaya ngono.
Tak tono nang panti mari ki Mbak, papa wis. Apa jeng? Arek diapurane kaya engkes ngono kon sakeni. Ngono iku lho jeng. Arek lek oleh dodol awak iku dadine ora pokro kelainan. Ya Allah, kok nemen-temen Mbak Rek nang Aldo. Tak kene kon le. Sudah kok suwe temen sih cepet gelem mlaku rek. Lelet temen. Le. Nyah, Apa Cak Mul? Mbak Ajeng sih ono omah ta? Ya wis budal ta Cak Mul. Loh, budal nanti le. Kerja mana ta? Lari kok gak ero ta Cak Mul. Wong saiki Mbak Ajeng ya dodol jamu. Oh ya wis lek ngono. Tak pikir budal kerja mana. Sakjane kangen aku nang Mbak Ajeng le. Lek kangen ya paranono Cak Mul. Nang omah wis entenan di omah. Ngawur ae kon iki. Ya diamuk aku nang mbok. Wong aku sik diuji koyo ngene kon iki. Ngene loh, Allah tidak akan memisahkan dua orang yang memiliki niat yang sama. Tapi Allah akan terus menguji seberapa kuat niat mereka untuk terus bersama. Kali Riko yang ngaji Cak Mul. Masa sih gak ngerti ae. Waduh, jero kata-katamu le. Ya jero, lek gak jero ya gak kirane main Cak Mul. Wis kalau nang omah Aldo sik turu tapi. Gak wis le. Ki lho guys sangu. Loh. Ya suwon Cak Mul. Iya. Kok akeh temen tapi. Halus gowon wis. Suwon ya Cak Mul. Iya. Engko lek mule salam nang Mbak Ajeng yo. Oh Ambek iya Cak Aldo Mul. tukono es. Aman wis Cak Mul. Oke siap. Hoi. Apa karepe Andoko iki? Wong pogung isih entas cukul. Karepku tak ngono kok nobat ae dadi kon besrik. Jane penak diobat ta nang mari suket iki. Waduh. Ya bener bos, ya tadi kok iku lek diobat. Wong suket iki gak loro kok diobat riko iki. Belos iki. Belos-belos apane sih jam? Maksudku diobat iku digramason ta dirondap ngono cek mati sukete. Ngomong ke dirondap ngono lho, cek diobat riko iki. Ya pembunuhan ta, lek katene dipateni barang iku. Riko iki. Ya bener bos ta. Kon iku ancane belos jam. Belos apa? Ini sih ya bener bos, ya tadi kok iku. Awake dhewe ku cek nyambut gawe riko iku. Lek diobat langsung mate. Ya malah matung tadi kok iki. Awake dhewe malah meneng tok. Oh iya ya bener kok entar rasa-rasano. Wong go bodho dimes wong iki. Sik. Tak balemu ta. Sik menengo. Sik kok ono sing aneh, sik menengo. Aku salah opo aku? Sik menengo. Wah, riko merangsang ta kanjane riko kaceren ta riko. Padha lanange diperkosa. Sik ta lah. Kon kok malah aneh ngene sih jam. Aneh apaan sih? Lah iku lho. Tompelmu kok malah cilik. Sakene-kene aneh barang. Oh mari melek anak mau begak don. Kula suruh selo mau iki. Duh, lah melek iya apa gak? Kok aneh temen kok moro-moro cilik kronologine apa? Ya lah kareng ngene, kita tanggal don lek tanggal 6. Lek tanggal tuwek yang ngebeki rai ta iki. Sak awak-awak gini. Gini iki gede awak gano. Rai tok iki. Mentul. Tibake tompel ya semungsret ya jam lek tanggal 6. Tak kira gental tok jam, kowe wong wetan kono. Tapi aneh jam. Tompelmu cilik tapi raimu malah bulak. Ya lah kecilik ngene iki kok ku. Lah masalah rai bulak iki entas dadi nomor lain nang arek iku mang dadi sik bulak. Lali guru tau. Ya gak layak jam mergane sik ana blontong-blontong abang-abange barang. Untung ae awak pas mari macak dadi mbok mina langsung tak raupi riji. Aku wegal lek riko anu ku lho, macak dadi Aldo lho. Lho kok iso? Ambo-ambo. Aja buka wade karo iki lupa dulu wis. Wur kok iki.
Oh iya Kang Don. Bayar aku kabar yo opo? Bayar aku. Lah koyoke bayaran mari kon jokok sih. Lah mosok kon lali jam. Oh iya rek. Maaf Kang Don, lupa. Oh, sing perine yo ngono buak rapen kok iso ndek kene wae lek tumpuk ning mburi kono tanang diobong. Kene iki wis mindon gawe wong tuwek ae. Dah, Waduh, seram bumbu sing diatur nah. Kok karo anakku geno kopi. Mantuku sing gagah dhewe teka-tekane kate njogekno kopi kate nandi kon niku. Suka dipetung lah. Oh jenenge pamong yang ngene iki. Kudu seluruh desa iki diparani. Oh, pamonge wong gendeng. Kene tak kena. Tenono ndek kene lungguh kene sik. Oh, sempai itu gawe. Ya. Kate gawe wedang wis iso dikek. Ambek aja dingklu rek ngudak. Cempule sing putih cekak roto. Aduh, jan keparat temenan nek kon niku. Teka-tekane gak ngekei dhuwit wong tuwek, moro-moro njok wedang. Ndelokno ngene sing ngono. Balik butuh duit gampang lah omah iki apa didol. Oh, ya lek kon, iki lho wis nang umbin. Ayo. Enak lah iku. Wah, oh, cocornge rek. Umep ta iki. Gak umep apa aku nggae banyu tremos. Cek gayae rek mantuku siji iki. Kopine wis entek iku lho, lan dibayarane mbokne. Lah bayar ta kopi iki? Aduh, ya ora kena lali nang adat sabene, wong biasa kopi sak gelas ngono ku ya 50.000 lek ngekeki wong tuwek. Aduh. Ojo 50.000, mati 200.000 tak bayar. Matur suwun ya anakku sing ganteng. Tak dongakno nak rezekimu ku mili kaya banyu udan. Amin. Oh, tak pekno mangan, tak pekno mangan ah. Mo. Oh, Kalau kuwi rondone iku lho rek pamong bojone loro iku jan pantes. wis ora omes. Apa tak gekno kopi maneh, Guys. Oh, wis tak lantenono kene, tak gekno wedang. Bayar gah. Ya tambahi lek wong tuwek. Nduk, Mil. Kon mari tuku jamu nang ajeng ta nduk iki Mang Nduk. Iya, Mbak, tuku jamu kalian sinset entek 2 gelas aku. Lah kon kok goblok sih Nduk. Lah lek iku ya gak galian singset lek ku tambah mekar kon. Wong iku jamu palsu Nduk sing didol iku. Loh, masa sih, Mbak? Goro Riko paling. Lah wong dikandani aku iki wong tuwek, Mil. Lah Riko kok ero sih, Mbak? Lek iku jamu palsu. Ya rondo, lah wong iku sing gawe iku ya dudu ajeng dhewe, iku sing gawe mbokne Nduk. Lah kon lak tuku balak-balik sih, deloken mosok singset kon wong tambah mekar ngono. Lah sampean kok nyandak-nyandak mekar ngono sih, Mbak? Sing genah ta sampean iku? Wis ta lah Nduk, percaya nang aku. Wong iku ngono sing gawe iku mbok Mina, dicampuri oyo Nduk, cek nurut sing tuku iku Nduk. Ya Allah, Mbak, masa sih kayak ngono? Ya Allah, keri kabeh. Kon iku dikandani gak percaya kon. Njalak karo ngono kon iku wong kabeh ngomong lek iku jenis jamune gak enak. Becer rambune jere Nduk. Sing matane pita teko rek. Waduh, pongolo teko. Lah kon teko ndi mun? Kenapa rek? PT Anggrem selikur dina, lek wis netes metune ora padha. Sami mawon sifate manungsa,
Wonten sing sae, wonten sing ala. Keceper merambat kawat, Mas yo gak mampir sempenting liwat. Apa? Ngenyek kon. Jangkrik musuh pamonge dadi dinyek-nyek kancane. Lah mbare, kon niku lho kok ngilangi adat sabene. Wong biasa mlaku mandek nek kancane kok iso nyrutu ae kok celeng lho. Kate nandi ngono kon? Mari motone koyo laron kacamotaan Kang Mun iki. Oh, tak tempeling kene kon kok tuwek dilaron-larono. Anggitmu gak pamong ta iki le. Potonganmu koyo Karmen, gaya abang-abang koyo ngono ku jan persis kaya kon Karmen. Oh, dilok-dilok Karmen lho Riko ta baratune Karmen abang-abang sak kupu-kupu ngono Riko. Riko dijus kok tomat lho Riko. Iya, Lah iya Jam. Kon potongane wis kok tletong. Bare kon lu kate nandi takoni ora jawab. Ya umume pamong don wong kate ana kegiatan. Kon iku ya apa? Mosok sing gak ro ae. Kon iku ya ngono Jam. Tak pecat dadi linmas kapok kon kok wis. Waduh. Yo cok ade mecat-mecat ngono Kang Mun. Aku ate nyambut gawe apa Riko iku aku selain dinas. Kok iku gawe masa-masa tuwek Riko iki. Oh, lah wong hangsipit buang-buangakno. Bare kate ana acara opo e di kampung kene? Pengajian don. Kapan iku? Ya mben iki ta. Lah saiki aku ate golek gambus. Anu, wis nemu dagelan. Ya gorong ta kon iku. Wah, ya wayahe kon iku lebokno dagelan iki lebokno. Lah kon iso ta? Loh, lah wong telu iki kan tumbule tutup sih. Yo tuh bola kresek Riko iki. Ngono ah. Ya iya ta. Waduh yo le yo. Wis ngene ae. Kon kok genano kari genano ngedilo jope. Saiki awake dhewe ayo latihan dhisik. Mbok ditangkap apa ora sing penting latihan. Lho. Ya apa? Oke wis. Ya ayo wis latihan. Di kono ono sing jembar. Yo, Yo. aku rodok engko bebedilan. Bedi-bedilan. Latihan lawak kok anjok-anjok bedi-bedilan. Tak gawane sik Gong ya. Engko sore lek mari mencel kayu tak balekno iki. Gawane semul pokok aja sampe nginep lho, lek pecok. Lambare apa ono lek nginep? Gak ilok jarimu lek dari wong tuwa lek nginepno pecok iku. Mbarikno digenteni ora oleh ni. Cung gak petuk Cak Mul, Cung. Pak, Rama, yang bulan mang. Oh, ya apa Mul iki, Rek? Aduh, lah nandi arek iki kok suwe temen jare. Ya apa lek kepethuk begenggek iki. Wedile kok balik maneh aku iki. Oh, lah iku apa Mul iku, Mul? Aduh. Arek iki ta lah. Apa sih, Mak? Aduh, cok apa-apa ayo mulai wis. Cek suwe temen nyelang pecok kon iku. Tak jak mulai, Gong. Ada nopo kok. Mbare ono apa ngono? Sayuk mulai. Opo wong-wong kok koyo bingung ngono rupan. Barek kon iku lho lha opo? Lah wong nyelang pecok sing dadak kedobros sampe agung kon iku lho. Lah wong nyile mosok katene langsung balik, Mak samani. Blaen lek kon iki lakaran. Mbare iki kono apa no? Kudu ngareng nyusul aku barang. Ya mergane aku nyusul kon niku ono kepentingan, Mul. Kok, sik tak lagi lu. Barene ono apa kok ribut-ribut abane? Ya saking nyusul Mul iki lho, nduk nyelang pecok gak muli. Wis Mul, kon saiki muli ya wis lawang kancingen aja metu-metu lho ya. Lah apa ono, Mak? Wis tak aja metu-metu nurutan wong tuwek. Yo. Apa sih mbok kenae, Mbok? Mul kok dikon mulai wong arek wis gerang ngono kok. Lah mosok kon gak roke lek ana begenggek wirawiri barang iku mang. Dodol jamu kon ambek gudhoe wong lanang-lanang dhek embong kon iku. Aku wedi kok kepethuk Mul. Oh, iya ya, Mbok. Mangan cene ngeloyong nek ngarep-ngarep kono, Riko iku paling wis gak tayu awake mergane dodol jamu. Lah iya ke. Mergane aku iku ora omes belas aku, Nduk. Iya wis bener mul kok mlebu ae lek sampe diopeni banyu kathok maneh lek kliru iling-ilingen maneh iku. Lah iya aku iku kuwatir tok ke.
Soale mul iku lugu-lugune arek, Nduk, wong ora tau rabi. Rabi nek sepisan iku. Aku wedi lho kok ngejak balen, aku engko digawak nomben-nomben sing gak karuan kon iku, Nduk. Lah lapo, Mbok? Riko kuwatir ngono iku, wong Riko dhewe ya iso. Lah lek terus pola-pola lah santeten pok karuan menisan wis. Lah iya lek aku tepak ero, Nduk. Lah lek aku tepak gak ero kon iku. Tapi mari iki lek nemen-nemen, Nduk, lakar tak dadekno kembange amben arek iku. Kembang tebu sing kabur kanginan. Saksi, Mbok. lho wis mulai, Nak. Iya, Mbok. Entek alhamdulillah totolane anakku entek. Gus, entek rek. Wayahe digomel burono tanah, lah lapo kon dalan iki kene umbana, dah ngene iki cek gak mambu. Iya, Mbok. Mari kita korani. Sik pegel sik an. Wayahe lek menisan payah mbek ngaso kuwi dalan jero kono, Nak. Lah lapo kon ngeprok di kene iku? Lah iku kok wis kalau ngakeh mbek botol-botole, Nak. Iya, Mbok, ana sing tuku sak botole sebagian. Ya syukur wis lek ngono ae engko kenek tuku botol maneh, Nak. Lah iya kon iku lu teko dodolan daganganmu wis entek lari, sprainmu kok lesu ae luwe takon iku. Enggak apa-apa, Mbok. Aku tak kerja nang luar negeri maneh le ya, Mbok. Lah ora apa kon iku kok kate blakrak ae. Mari ini ana apa sih, Nduk? Ngomong. Ya gak apa-apa, Mbok. Ewo, Mbok, mbek wong kene iku. Engko kerja dirasani, gak kerja ya dirasani, Mbok. Serba salah ngene iki aku, Mbok. Lah kon iku kok kaget, Jeng. Wong awake dhewe iki urip di kampung Tengo Sewu cara, Nduk, Nak. Aja sing dodol barang ketok, Nak, gak digunem. Lah wong barang sing gak ketok iku lho sik diomongno rina-rini. Lah opo Mbok barang gak ketok iku? Lantut iku, Nak. Gak ono rupane, tapi iso nggarai molo. Mbok, malah weteng. Oh iya, telekono, Nak. Wis mari takon iku lek ngunduh godhong. Mari, Mbok. Sopo Mbok jenenge iku? Draun. Arek kulon kono lho. Arep iki ya, jamu, karene jamu. Iki lho, Nak, karene jamu nak umbi, Nak. Lah nandi gelase mang? Kilo. Lho, lah iku jamu apa, Nak? Ya iki, Mbok. Ya jok tanah. Lah wong iki ngono arek bujang kok kate kon kei trutulang. Kayak ono iki ae lho, jamu sehat. Ya ora apa-apa lek kok arep areke. Ya aja, lah kate genggarap sapa engko. Nyonya keno. Lah iya, Mbak. Lah iya engko lek jamune merasuk mosok ate bolongi sabun aku. Wah ya, wis gerang ngono lek sing diomong janane aneh ae kon iku. Mbok, Kon digeno kopi ya, Le. tugas, Mbok, langsung balik aku. Lho, balik mlebu kono lho engko tak geno wedang mari iki. Yo, Mbok. Totolo jamu nang kulon ae, Mbak. Bapak lo seneng tuku jamu ini cerutulan ambek tulinu. Ya percaya on lek ripai, aja jamu trutulang ambek tulinu. Wong biyen jaman biyen ono maneh Le, lek kate budal ngidul rono. Pesen jamu kuda liar iki lho njuk grusno dhisik nang aku. Ngono ta, Mbok? Ya iya. Wis ngono tak langsung balik aku. Oh iya, Nak. Kon gak mlebu temenan ta? Yo, Mbok. Suwun, Mbok yo. Kita, Mbok. Lha kok gak duwe gombal maneh ta? Gombal suwek ngene digawe, Mbok. Lah lek gombalanku iku ya asline wis dobol kabeh, Nak. Wong mule biyen iku aku ora kelar tuku. Lah opo ngono Riko kok gak tuku gombalan? Lah ngrasakno, Nduk, gawe tuku gombalan. Lah wong tak gawe tuku pangan ae lho sik akeh kurangi. Oh, sakene Riko, Mbok. Wis kon burono iki. Dungakno jamuku laris tak tukokno ben yo. Oh, ya wis gak kurang-kurang lek wong tuwek, Nak, lek ndungakno anak iku. Ora ono lho, Nduk. Wis siap ai. Siap tok ta. Wis Greng. tak totone barisane. Ya. Aku di tengah dadi MC. Oke, aku nek kene. Kon ngibot. Oke, Bos. Aku bagian apa, Mun? Kon di jorongan kono lho. Lah kon ku mengong ta ya opo takoni aku bagian apa kok di jorongan. Ya umume ana kibot iku ya kudu ana kendang. Oh, ya wis aku kendangi. Dicek dhisik berarti. Yo, Ayo jamat dhisik cek ngecek. ayo jam. Oke, tapi aku gak iso Kang Mun aku lek anu ki, Bos. Lek melodi iso.
Balik kon carane melodi ngono jam. Senare sida jeprat nang tompelmu rijik tompelmu kon. Ini melodi tadi kowe Kang Muri kowe iki. Ya delok lagune tak kok kowe iki. Reo ngono lho. Wah ngono. Wah, iki lek kliru genok sing nyawer tambah dibengkolangi karo jasjus nang wong mun. Dah, kon belajar genare iku. Aku tak nyoba kendangku iki. Ya Ron cobaan, tapi sing penak kon aja isini-sini. Oke, Bes. Entak tuh tembut, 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 Iki ngono pengajian gendeng kok iso but ngono barang iki lho. Lah mbok sing niat kayak kendangan iku. lah umume kendang kamu ni embut, tak tuh embut ngono. Lah kok oleh ta dirungokno ngomong karo pates iki. Beles iki. Gak oleh nek embut-embuten ngono iku. Kowe digawe kendang kepang ini ae. Tungtong. Tang kentak dong tak. Kluk kentak dong tak. Dong kentok tak dong. Tak dong. Apa kendang kepang kudu kepangan terus. Isone pengajian tambah kate kendang kepang iku lho. Aduh. Lah jalukmu ya apa? Worong le. Ya ora worong MC-ne urung ngomong. Ya ngomong lek worong mergo golek duit ta. Siarno dhisik nang penonton sing berbahaya iki. Berbahaya ndasmu krewak iku. Hadirin. Berbahagia. Oh iya berbahagia. Oke. Siarno. Wis, siaran iki. Hadirin hadirat Ibu Eririn. Loh, ana sing. Ojo nyanak-nyanak ngono iku cek disiarno dhisik. Siarno, Cang. Baik hadirin yang berbahagia di puncak panggung pagelaran ini. Wow, kok iso rek? Iso berbahagia yang bersusah. Baik, kita sambut artis yang sudah tercemar dari Malang Raya. Jamat bin Abdul Wedon. Loh. Lah kok iso kon gabung sih, Mun? Wong iki wong loro kok iso Jamat Abdul Wedon niku lho. Aduh, wis ngono ae singkat, kesuwen. Wah, Wis yo tak hitung yo, aku sing nyanyi. ya. 1 2 3 4. Tak tuk. Wes, worong, gak usah tanggapan. Wes, gak cocok kan digandengno Gus. Wes, worong, tak golek liyo. Tak golek liyo aku. Wes ora tanggap-tanggapan telek-telekan. Aku wis metu teko grupmu wis ora sudi. Kok isone latihan koyo ngono lho. Wes, worong. Golek liyane aku. Golek lek kon gak cocok ambek aku, paling kon oleh dagelan ya Golim. Ya paling oleh Julianto iku. Yo, aja nyambut gawe Sam. Kota duwe rem-rem iya awak. Wong step. Gak apa-apa le kono aja melok. Iki ngono tanggapane 30 juta. Yeah. Bongor kono. 30 juta. Melok, Mun. Melok. Aku melok apa? Telepon.